Yo delok kene barang to, Be. Mundur neh, wah supire ra jos. Ganjel wae sing kiwa. Maju sik diganjel. Ini nak sah kuat mau nemplek pire. Ah ra kuat ra mampu. Ra mampu wes, hop, hop. Ra mampu. Wah, nganu wae ling di apa kanan ke wae ling ngebruk ke. Ini udah kita kurang, ayo,